Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken nami kula Azalia Putri Mulia, NPM 306, Prodi PGSD kelas sekawan A, dosen pengampu Ibu kalih Istiningsih. Kula badhe nyekar maca Padma Gadruh laras pelog patut barang. Sugeng midhangetaken. Pimanempi pinempi mararapi monempi pipi mapinema lura mama pinem lurarara lumanem roluropi mama lura lumanem luro sikra milir sangkete sinangga bejo kawan dosa kang jageni enggar sami waing pungkur panapi kana garing sangkete lampanya alon